Iya. Coprok. Nyuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Nyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun kemarin. Tubruk. Dobrak. Siam ini malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen perat. Ngece karo aku sengkuni perat. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ini ora perot cangkeme. Ini ora bedet irunge. Ini ora perot cangkeme. Bedet. Perat. Bedet. Perat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet jempule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan perat. Bedet. Perat. Tetrat. Arat. Durung muni